tinggonku goleki mung apote kepengin ketemu senajan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinandal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancen ora tresno mbok yo kondo sing prasaja ojo gawe kelati aku ora bakal ngondeli lakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati sak lawase ngendi nggonku goleki bot-abote kepengin ketemu najan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinindal atiku Allah tumetes brebet atiku yen pancen ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase Kusuma Nada asik campur sarinya Indonesia dan juga KIE dan juga DJ Audio ngendi nggonku goleki bot abote kepengin ketemu najan adoh tak parani
mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinindal ratiku loh tumetes nalesi pipiku yang sebu ikan sampai pikat sampur kakur mata monggo kula tinggal jemeneng monggo tresno Mas Arda mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok jajak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati saklawase
Kang